Wisnumurti niku cemeng lho, paningale cemeng. Nah, cemeng. Iki telenge cemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejanan kawilujengan. Sipun ingkang tansah tuhu mesani jenis solawi teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mesani jenis solawi mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun. Lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun. Lan mugia dipun angkat kamutan kamyan jajat lan pangkatipun. Lan mugia dipun tambahi rezeki yang kathah limpah ruah kroridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajikaken ta nyuguhaken pakutut berkaturangan ingkang ciri matine wonten paningal. Paningal iku teng mripate perkutut. Nek boten lintu wonten gangsal jenis nggih. Wisnumurti, ngalipun Wisnumurti cemeng. Dados jenise wonten gangsal. Dadi mengke badhe kawula wedharaken ya menika Purnama Sidi, Mercuci Jiwa, Mercuci Randha Semaya, Wisnumurti gangsal jenis. Dadi kedhem badhe kawula bakas ya menika perkutut berkaturangan Wisnumurti. Saderenge dalem marasiba cumantaka tengasane panjenengan sami, dalem badhe metek ta gembel kamardikane sawetara, badhe matur utawi njlentrehaken perkutut berkaturangan kanthi sak renorane penggalih. Dados para sedulur, dalu menika ingkang kawula bakas riyin nggih menika perkutut berkaturangan ciri matine teng paningal nggih menika Wisnumurti. Wisnumurti niku cemeng lho, paningale cemeng. Nah, cemeng. Iki telenge cemeng. Lah Wisnumurti niku nglambangaken Dewa Wisnu. Dewa Wisnu niku ingkang rumangsa alam keseimbanganipun alam. Ya diwastani memayu-hayuning bawana. Kenata sak becik-becike sak sae-saenipun. Dados alam niku ampun dirusak kedah dipun uri-uri, kedah dipun jagi supados alam niku tetep memayu-hayuning bawana nata saapik-apike kangge kehidupan sanak kadang lan sedulur kesanipun ayem tentrem, sehat saha barokah. Ingkang kaping kalih inggih menika diwastani perkutut berkaturangan Purnama Sidi. Purnama Sidi niku paningale niku abrit lho, nek kenging sinar dibatreh wonten niku abrit. Niku diwastani katurangan Purnama Sidi. Purnama niku utawi diwastani bulan purnama, bulan ingkang bersinar teng tengah bender tanggal 11 niku diwastani bulan purnama. Lah Purnama Sidi niku ingkang sidik ingkang sae. Dadi bulan ingkang luwih utama luwih sae nggih namung menika Purnama Sidi ing tanggal 11 teng tengah bender tengah latri Jumlirat Padang saged madangi sak alam buwana diwastani katurangan Purnama Sidi. Ingkang ngrawat perkutut berkaturangan Purnama Sidi nggih menika gampang diwelas asih tiyang kanca kacane sanak sadang lan sedulurane kathah nggih diremeni sedherek tiyang pami para sinoman gadah perkutut berkaturangan Purnama Sidi pados judo pados gandengan gampil. Amargi perkutut menika gampang diremeni sedayanipun tiyang cilik gedhe anom tuwa. Ingkang kaping telune nggih menika Mercuci Jiwa. Mercuci niku bersih. Nyuci niku
bersihaken badan dhuwur lan batinipun, jiwa raganipun. Dados tiyang keislaman diwastani al-sopa, al-wafa, al-jaba. Di al-sopa niku maknane ngresiki ati sing saapik-apike. Di kula panjenengan sami niku ngresiki ati nata ati tetep tentrem sae. Jiwa. Iku diwastani al-sopa. Al-wafa niku mboten gampang blenjani, mboten gampang nyulayani sanak kadang lan sedulur. Dadi umpami nggih, nek mboten. Dadi kedah ngendikan sak ana anane sak mangertose. Yen ngertose saestu nggih matur saestu, nek mboten nggih mboten. Ampun dilake sanese. Lah ing kaping 3 nggih menika al-jaba. Al-jaba niku diwastani cara tiyang niku mboten gampang nglarani atine tiyang. Pami wonten tiyang sae nggih matur sae. Ngrasa sing sae, ampun ngantos ngrasa sing ala. Niku sing diwastani al-sopa, al-wafa, al-jaba. Yen 3 niku diagem, Pak insyaallah kula panjenengan sami slamet rahayu wilujeng. Niku diwastani perkutut berkaturanggan mercuci jiwa. Bersih ati nata jiwa ragane, paring bagas waras sehat, kanca katane sanak kedulure kathah ingkang sae ingkang barokah. Ingkang kaping 3 niki perkutut katuranggan mercuci. Dadi mercuci jiwa benten mercuci niku namung paningale sitip. Kados sitip boten telenge boten bunder ngeten iki. Niku perkutut niku nggih langka nggih. Jarang tiyang gadah. Niku mblambangan. Mblambangan jamane Minak Jinggo, peranganipun Minak Jinggo niku sing dados damar wulan. Sangkomane damar wulan. Niku diwastani perkutut mercuci. Mercuci nggih samawon nyuceni ati namung mboten sak jiwane. Kedah sak becik-becike diwastani kala wau al-wafa namung bersihaken batin atinipun piyambak-piyambak. Lah ingkang dadi pun mercuci napa niku pun Wisnu Murti Purnama Sidi mercuci ingkang kaping terakhir nggih menika Randha Semaya. Randha Semaya niku katuranggan perkutut Randha Semaya niku Randha niku janda, Semaya niku cara tiyang niku nyemayani. Donya niku jaga. Dadi randha tunggu donya. Terus diwastani katuranggan Randha Semaya niku randha tunggu jana. Randha tunggu donya niku randha janda utawi randha ingkang kathah rejekine, kathah bondo donyane dipun jagi. Pak insyaallah kangge kebutuhan napa kemawon saged cekap, saged luwih-maluwih ingkang kathah niku rata-rata perkutut berkaturanggan Randha Semaya niku ingkang ramut saged sukses gemah-ripah lojinawe, kebak sandang, kebak pangan, kebak barokah samudayanipun. Dados para sedulur, anggene kawula medharaken jenis perkutut ingkang ciri matine teng paningal, kula cekapi semanten, pablih wonten atur katane kawula kang trap kang sae, para sedulur saged komen teng kolom komen, Pak insyaallah badhe kawula jlentrehake malih perkutut ingkang berkaturanggan, ingkang mistis, ingkang magis, ingkang istimewa ing dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi, karing para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.